Al Hidayah iki enek tukang pijet kondang ning kene jenenge Mbok Pak sapa ora. Bengkel Rogo. Piye Pak? Bengkel Rogo. Bengkel Rogo ya asli dari Magetan laire. Pak Made. Iki Pak Made berarti sing ngarep pijet urat, pijet utek ning kene kampung. Sing uteke sengkir ya mari langsung iki make diuruto ning kene ngono. Perumahan Al Hidayah. Perumahan Al Hidayah Setro Menung jurusan Cabean. Langsung puasa nih Gusti.